Ugi kula aturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwanda. Ya, nggih. Terus bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen duwe bojo kaya ngene iki? Alah, aku? Heeh. Alah sorry, ora, Mbak. Lah, piye to? Ora normal berarti pean? Ora aku dikek iki emoh. terus Kenapa? Sumpah, tapi nek dipeksa gelem. Alah. Amin. Oper bagus. Mas Andi, suarane Mbak Bir. Menawi bir kita ugi nate nderek anu lomba. Bener takoni Iya, dhewe Mas. Kok nate nderek lomba? Iya mas. Lomba apa, Nduk? Juara 1 renang aku mas. Tenang. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh iya no. bener. Pernapasan perut jadi ya. Bojomu ki tau melu lomba renang. Lomba ora bojoku riyen anu Pak lomba elek-elek tau menang anu melok lomba Melayu untuk TV, Pak. Alhamdulillah. Elok lho kuwi hadiah TV ngono maksudnya. Nggih, Juara lomba siji. Melayu untuk TV. Jam piro kuwi? Jam 12 bengi, Pak. Pesertane telu. Sopo Bojoku, polisi karo sing duwe TV. Wah, sik to. Kok modelnya bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel kok maling. Nek kecekel maling bojoku ora kecekel. Loh, tapi doyak polisi iki, Be. Loh, tapi kan untuk TV. Alah, Jenengan kok. pesen pirang in mangke kula pesen. Mama. Maling kok bangga lho rumah sakit. Ya salah ringkas, Fir. Lelampahan Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyanengku bekas Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara. Dados.
Ketoke jaranan kering kowe. Rusakno wis akrab ketoke. Cak nai balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan sajroning Awas yo. Ayo sana. Ayo Dok, ayo Dok. Ur. Ayo Dok, sebelah nih Dok, sebelah nih Dok.
para lenggah untuk Mbak Winong Nawang si asli Tulungagung. Tulungagung. Istimewa.